Kilap ku rapopo. Siap. Oke, katur kanca-kanca Clarissa Nada, derekaken SM Audio Sido Mulyo Audio kepareng setunggal tembang minangkani dawuh saking Pak Sumadi. Heeh. Mangga. Biasane Basa ngono kok ngantuk. Jenengan iki. ngantuk ta, Bu? Ngantuk, Bu? Ngantuk. Boten. Dereng Boten, to? dereng ngantuk. Lah nggih. Kandhani kok. Jenengan biasanipun kelanganane menapa? Enggak. Kicau mania? Masalah, Mak, Mak. Halo? Gerajakan. Napa, Bu? MBG Mas Balil ganteng. Ya Oh, ora. alah. Nggih, mangke pokoke nuwun nyuwun lagu menapa matur Pun, mawon. pun iki Nggih. mirunggan. Nggih. Kandhani kok. Pokoke iki jan menggani ngene iki senenge ra. Senenge ra umum kok kandhani. Iki pokoke guyub rukune warga Betul, Ngasem Nggih. nyengkuyung hajatipun Bapak Jumadi menika boten namung sedekah kok bondo donya brana picis boten sedekah panglipur menika nggih termasuk menarik pahala. Menarik Kandhani pahala. kok sedekah kuwi sing penting nglipur tangga tepalih gawe seneng ati kuwi wis termasuk oleh pahala gedhi. Kandhani kok Ora kaya dina iki. ora kaya dina iki mergo dinane sura ya jan kuwi iki tok. Ya Iki kanca-kanca alhamdulillah dipun timbali dina ampet-ampet. Sepiro Mas benekmu? Urip ana kutha
Gege Mas Balil ganteng buah apa? Gege malah piye to? Kowe nggih kaporong oleh gege. Burung. Kok iso? Sampai kene libur 3 minggu. Urip ana kutha gege. Setunggal lelagon permintaanipun Pak Sumadi.